Isu-isu njupuk janganan gratisan iki cah ning mburi omah. Ya iku kates, petak jangan cah. Bariku lah kok ngaleh aku iki ape njikuk kedondong. Kedondong sak godonge. Yap, ape tak nggonjangan. Kira-kira kowe roh ora cah aku penjangan apa? Dan iki lho hasile, ape jangan asem. Iya ya cah, kas geni sik ya. Kas geni ning pawon ben ngirit gas. Kas geni ku wis mekan langsung ae omprengku tak tumpangno ya cah ning dhuwur pawon. Lanjut nyiapno bahan janganane. Pokoke ning desa iki cah akeh gratisan ape jangan asem ya karek njupuk ning karangan. Ana kates, kacang, donglung. Iku lek nek duwe lho ya. Nek ra duwe ya njaluk tanggane. Jangananku bertak irisi cah langsung tak umbah kabeh ae. Aja lali godhong-godhonge ya diumbah ya cah. Iki kedondonge engko ape tak nggo ganti asem cah. Oh godhonge dondong. Ye, wis tau urung jangan asem karo kedondong kaya ngene. Sambil ngenteni jangananku medhok ngulek bumbu sik ya cah. Bawang brambang lombok kayak iterasi sithik. Godhong dondong karo dondonge wis medhok iki langsung ae tak ulek pisan ya cah nggo gawe bumbon. Kowe kira-kira nek jangan asem tau mbok kei godhong jeruk ora cah? Nek aku nek jangan asem biasa tak kei godhong jeruk ambune ben seger cah. Piye nek urung tau gage nang jajal. Kates karo kacangku wis medhok iki ganti godhong lungku tak cemplungno terus tak tambahi irisan tempe. Bumbu ulekane masuk. Walah cah, seger ngene aja lali ditambahi uyah gula micin. Ben ono rasane cah. Jangan ku wis mateng ae siap tak entas. Ganti iki ape tak nggo oseng iwak gereng kanggo lawane ya cah. Gereng digoreng dhisik setengah mateng. Bar ngono lombok irisane mbek bawang mang langsung dijegurno cah. Ganti iwak gereh dijegurno pisan. Bariku langsung dibumboni uyah gula micin tambahi roiko sithik ben tambah mantep ya cah ya. Jangan karo oseng gereh ku wis mateng siap nggo sarapan.